Iki kanca para kanca timbangane turu sore-sore sanantana bujangganonge Nyung Satriya Manggala Muda. Ucap kacarita dok nalika samono ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Kusumaning Ayu Dewi saka langit ya Sang Putri Kadiri. Minangka raja kutha Panaraga salah satunggalipun raja muda Gagah Prakosa Simarajaja ingkang welo kadya patih Gajah Mada. Raja muda kang sekti Mahambara bebasan ora tedas bapak palune pandesi saning Garendra. Raja muda Gagah Wideksa. Raja muda sekti Mahambara. Derek dan kemarang soal ngabian torono jroning tulangi wono sami hanya sak kekairan kegodongan lapangan sing madani. Kabeh kalong lahir dening Sang Prabu Parwadiya Bala kewan malas. Sak meranane kewasan sapa galak apa bisa. Matone kelakon gramet matone selamat geleyak waton kecandak. Oita no oh
Yo, ha, hey, ha. Dan prayito sing ati-ati kira bocah bagus. Hei, ha ha ho, hei.
dulu yo. Satria Manggala Muda. Awas. Yo. Ayo. Stokas. Oh. Jo aja tok kemi ke. Sitok. Heeh karo kowe. Lah nyapa karo aku. Lah kowe kejak bola kok. Bola ku ora pokro. Guane Bratasara bermelok padu. Kowe aja ngombe ae. Iya aku yo ngelak ngerti. Tandang kerong patek ngombe kowe iki. Iki lho. Bocah ganteng ya cah iki lho. Rene aja guyang-guyu kowe iki. Sawangen. Ngawur. Aku. Ayo Enggak mau. Ya ampun. Enggak mau. Kang Wirasora jatuh pateni. Nanti pekakase stok kamu nyanti parane. Wis dijak nyambut gawe jog gletak-gletek. Lho, nanya. Aku iki yo anu buke sing duwe iki lho. Sing duwe apa? Sing duwe SNM. SMM. Enak SMM. Semembem. Sing duwe SMM. Semembem. Gak gelem ngali gak sawer ya. Apa aku salaman dhisik tak durunge dikit. Aku salaman. Iki emang acarane lak yo dalam rangka ulang Ya, tahun, heeh. tapi ngene. Piye? Tak urus dulu. Yo Glek mong wis salto Glek. Wis. Ini lho penake. Aduh. Ini tak tekoni wong kene ya lho. Wong santri sing nyawang kok dhewe lho. Iya. Teo kalih Joglek pun satu dereng. Sampun. Urung lho, kang semuni urung lho. Kowe ngerti dhewe to, wong kene penak-penak baik-baik. Bisa enggak ya? Joglek kalih Teo niku pun satu dereng. Oh, urung lho, kowe krungu dhewe ora? Kopok apa kupingmu? Teo, Enak beruang madu gletak. Iki lho beruang madu gletak. Tukang kibat iki lho. Alah kowe ngelokno aku. Matamu tukang kibat. Kok nyandak moto. Kancane motone karek loro mau candak. Udah aku tak tutupi. Kuwi gonggong melong. Dugong. Iki subwoofer. Tak dongakne masyarakat santren kabeh tumpek blek ora sehat. Cangkemmu ora oleh. Padha-padha dongakne niki sing apik. nah dongakne sing apik, dikai rezeki sing kathah. Wong dongakne ora enek rekasane lho, mek bondo ngomong lho. Lah saiki bayangno aku wis auto dioyak dereng-dereng. Kuwi ambekan mengkis-mengkis sik. Sing muni derenge mek oknum-oknum tertentu. Ngene lho, woro. Wiro. Ngene lho, mau kan dene penak kan sing ngomong kan aku. Ben awakmu percaya awakmu sing ngomong dhewe jajali. Kula awon apa sae, tekok aja. Bongko kancamu. Ora. Kowe adoma tak sawantet tak iseni radio. Wes awakmu koyo Bekson. Gedi. Iki genset. Oh, genset. Genset lek mabek ya kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sing apik to sing apik. Oh, ya sing wis. apik. Assalamualaikum Oh, iya. warahmatullahi Semangat aku pokoknya nek santren iki semangat. Ya, Tenanan. wong-wong ini disampaikan bahwasannya penjawab salam itu hukumnya Wajib. wajib. Lah pahala. Sampeyan rungokne kuwi. Ngajine ditekuni lek jawab salam kuwi ya kudu hukume wajib. Ngoten lho. Wajib. Heeh. Kowe apa ngaji? Oh, aku 3 tahun mondok. Mondok apa? Mondok bersalin. Ya mondok ngaji kuwi lho. Tak kira lek melok bakul es. Apa kuwi? Bakul es. Oh, bakul es. Es. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu tok sing nyauri bapak-bapake ora enek. Ya bapak-bapake jajal sampai gak muni ditenono kok bengi ra dikeki karo ibuke. Dikeki mangan, dijipukne mangan. Hukume wong wedok kuwi lek ngene wong lanang kan ya bakti to. Dikeki. Kuwi aja kesusu pikiranmu aneh-aneh. Dikeki kasih sayang. Ya ora ngono kan kei kan yo akeh. Enak sing kei kuwi. Ya jajal bapak-bapake yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kene iki modele campur suarane bapak ya suarane ibu. Iya. Heeh. Akeh bancine soalnya. Jije. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, yo ngono lho, aku seneng lek wong santren khususon majekan kuwi wah. Wonge jan Luar biasa, tepuk tangan dulu. Wah, alhamdulillah sehat kabeh. Domongi tak delok iso. Sing wedok yo ayu-ayu, sing lanang yo ganteng-ganteng. Sing tuwek yo panggah tuwek. Iya. Ora mungkin nom yo. Nah, Sing ora oleh jodoh ya go oleh jodoh. iso jodoh. Ki mang kula derek tangklet kula pun salto napa dereng? Dereng. Walah urung to, Pak. Dongakne. Dista kok keseneni dista. Tarsi idis. Alah saiki aku ibuku lho ya mambu Mas. Mas apa? Mas Teo. Yo, Peh iki lho bocah cencurut ki mung urung salto, Bu. Aku karo Yoglek lho bocah ganteng mung salto. Wis to Glek kowe? Aku ki salto lek kowe iki wis salto. Lah buktine iki lho oke sing ngomong urung salto. Urung salto no. Aku Wis sing keselangan-anganmu. Kasih nafas buatan. Kasih. Ayo kano. Kano. Jaremu. bocah anyar manut kan kon keringetan lho. Nek dhek urung keringetan dhewe. Kemblok nek banyu mang. Atuh mengko tak tersi barang yo nyapo. Oke. Aku ora masalah kuwi gak keringetmu iki lho. Campur kene wong-wong semaput. Iki berarti kan juga salto nek. Bosok lek kancane gas wae do garap e. Sampai garap tak lebok ning jero son kowe. Mungkine ukel diangkat munggah ya. Weh, gak kira suara di kacamata kira-kira pengen gak turu asline. Kowe tanggapan iki bengi to. Beda konangan. Satrio Manggolo Muda. Mas Jepri. Ayo wong kowe. Kowe nak. Ayo le. Ayo terus. Iya.
Loh. Lah kok kowe oleh? Loh. Aku sing bongko, Bu. Arek go sempritan. Aku mangewe jegal kancane we. Wes aku jelas ra trimo. Wah, tonyo ndasmu we. Makane mata iki kayak dicil. Aku mangewe kok mbok cegati. Kok foto kayak sikil iki ta? Lawak ben ketok bendangan nyandung-nyandung kowe. Aku wis ra trimo. Kowe kok ita itu. Ora kesamuno. Kleru mau cekel. Ini najis. Jangan iso metu sak jeroane. Aja cedek-cedek Pak, aja gelem Pak. Dutai sampean kok Pak. Domongi aku iki mau ora jegal. Makane to moto iki gak sikil. Ya patah tembak dar. Piye? Pakai durus sangat malah buyar-buyar. Aku pundi? Ya. Aku pundi. Memang kita budal tuku reksona tapi enggak sengar. Aku pundi. Greg, aku jalurno buke emang lho. Kula sinten kula? Kula nuwun. Sinten kula sinten kula nuwun. Nggih. Jenengan bakal tape. Gak kelekmu Kalau diawe lah. Greg. Kalau diawe nyedek kok. Kowe rene ae. Ben dusi yo Greg. Iya. Greg, Kowe kok nek para madantemi. Domongi kok. Sik aku tak urus. 5.000 jegal kancane karepmu piye? Rasai cah itu. Aimu no. Bener ku ora blogok. Jajal ngene. Iya, terima kasih. Kira dalan-dalan nglayap dhewe tok. Oh, gua kan situ. Aku kan madhep rene. Kayak Joshua sing tak kenekne, duduk Mbak. Aku ora. Nek kono bocah. Sik to ngene. Endi neh? Wah, payu sak fotone lho, Bang. Bocah anyaran Ita Siti ya kae. Gak apa-apa momong senom lek sing tuwek ngene iki sapa pengen ngejak foto suci. Ora apa-apa kae Dek Enom iki wis tuwek rong rabi malan. Iya, Dik, lek iki sing tuwek-tuwek gak dipoto Dik, kena nggih sampo Yasin, Dik. Sik. Bose. Tak urus. Kowe mencempah. Yo peh kowe anakmu sitok. Anakku papat. Bareng kabeh. Biyo. Lu anake tanggaku. Gak ade mang suwan rene. Suwan rene. Ki wong be yo ngerti kajate. Lah Gek terus kowe bagian golek Gek. Tenang ae tak kong rene tak kon golek ngene iki. Raimu kan ngemis. Podho koyo aku. Maksudnya podho koyo aku barang iki lho. Bisa. Nggih tak doa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang majekan sedaya mawon sing tumplek blek teng mriki. Sing pun maringi arta. Nggih. Kagem tumbas beras rencange kula. Nggih. Yo karo aku tuku sego barang. Kula dongane rezekine kathah. Amin. Sehat selalu. Amin. Anake tambah. Amin. Sing rong duwe jodoh nang entuk jodoh. Iya. Kayak aku. Loh, kok jomblo bangga aku gak maksudnya kok tanggoku ngono lho. Aku wis payu kok. Kowe ra duwe tangga, mbahmu ning alas. Atrahku ketek. Iya. Ayumu. Aku lho mek ngumpani. Tapi umpanmu ngger aku latah. Aku iya ae cangkemku. Heeh. Lah, dong. Heeh, anu disampekne iki mau kajate dalam rangka Kajate dalam rangka tasyakuran. Tasakuran. Tasyakurane ibuke Cacah. Ya, ibuke Cacah yo. Ibuke Cacah. Terus pokoknya yo Itu salah satu pimpinan sekaligus pengurus. Pengurus. Ada. Wih, pokoknya ngerangkep akeh. Ayo. Pengurus. Ya. Pimpinan. Sinden. Manja. Perang celeng, ganongan, baru dadi wonge tok ijen. Bubos kuwi. Lah iki sing usung son. Yo, gak wani lek kuwi setuang son. Lah kok bubos aku digemplang son. Pokoke kula dong. Sing dibubos sing di. Sing gak ada lagi lah. Bu. Alah sampean nyapu to repot nyempakne duwe iki nyapo. Aku wis ngono kuwi wis. Gorene Jeb. Buke dikunci sik no rene. Engko tak uruse buke.
Ayo Rene. Buke surungan. Sik gak usah nggih lagu lawaran. Heeh. Nanang dinang nunok nunong dhewe no. Ya sing apik kok mosok lho lagu Nanang Dinang nunuk dhewe enek lagu sing apik. Seju. Duduk. Kuwi bose kok mau anu. Kita tampilkan artis dari ibu kota yang sudah tidak asing lagi, berkerudung hitam, tinggi 185, pukulan jangkauan 5 meter. Padakne tinju. Kok pukulan barang. Oh, gue lah bengi iki tinju kok. Padakne kowe disarek kowe diceluk ngono kae. Pak Trio nggih samsat Kita tampilkan mayat yang satu ini. yang sudah digotong 5 hari. Jadi digotong tok ora duduk nih. Kuwi blotong terus mayit terus mang. Ayo Bu, ndang mriki Bu. Anang dinang nang nyantik dhewe nduk. Alah ninong lah iki lho. Kowe yo tenan nom saithik no alah. Asikat. Pak Tri ngapunten lho ya. Lho Ya. sik aja ngadeg. Ya ampun ayune delon kaya ngene iki lho. Sehat-sehat ya Bu ya. Ngempong anak-anake. Wah, semoga-moga lancar. Lek kirane anak buah rada angel-angel diguwak Bu. Sepatune delon branded. Nyepet-nyepet iki. Kowe gandongan barang kan iki ndang dicitati. Weh. Lah kowe model kok nggo nomor karo mlaku ngene kira. Ya. Nomor metu 47. Ayo ibuke kadung maju ki lho kok mojarne to. Ndi yo wong lho. Ndi. Oh. Iki lho. Ayo Bu. Lho buke kok malah kuning. Nggih. Sampai lah wonge ngendoi. Ayo gang mriki. Ayo duduk ayo. Makasih. Ayo duduk Makasih. duduk. Satu. Awas hati-hati bokonge, awas. Sabar duduk. Aku samar mak nyek kotuk ngono. Duduk. Nggih. Ngapunten Bu. Mandhap pundi nggih? Ono Pak becak ae modele wonge. Ya, ini dalam Ya. rangka tasyakuran. Nggih niki lho. Dagangane celorot iki niki. Dagangan dasmu. Wah juga lho ya. Iki danyangan. Allah diceluk ning ngarepe kacamataan Pak Tri. Mang nek mburi lek nggae kacamata. Oh alah. Nggih, ibuke sak menika lho. Nggih to, cantik ayu. Lah Pak Tri, lah nggih ngeten iki, Pak. Nggih ngeten iki tiange. Ngandele brengos. Nggih. Sik, Tapi duwe brengos gagah wong iki. kowe yo brengos. Kowe lho serondeng. Kak, iki temriki. Dingi bengi ngucapne, Gong. Elah. Alah mbok bae kowe to. Ayo mambengi gek nyapo ayo. Ayo dalam rangka. Aku percaya 2 tahun biyen. Dek Apa? selamat ulang tahun yo. Iya. Saiki alah aku percaya ngucapne. Ngambung bathuk lho ora. Heeh. Heeh ta? Sik, Ora usah gaya isin. bapake bedhek ono. Ah, Iki bedheki. ulang tahun ibuke sing Sik. piro? Yo ulang tahunnya kepiro yo sik yo. Yen terah sayang jelas Sik to, ngerti. Lah trikno tok kira bosku iki demit ya kok menyani. Nglunyit bapak iki yo. Mbok apa kuwe apa-apa menyan. Oh, bagian khusus Jon. Oke. Mosok ulang tahunnya nggih menyan. Piye to Kino? Ya, Tiup menyan. anak buah kaya ngono kuwi. Ah, Nang iki mang didek dulu. sembungane nggone kae pira swara yos. Sampai gak iso bengi entuk jatah. Sumpah. Wis ora iso nyang sakmono wis. Yo. Pak Tri ku lho greget sik. Lho, mosok to? Iki lho. Milo, Pak. Bengi peng 4. Ndi delok? Peng kok delok iki. Seneni buwe. Cobi. Jenengan paring asma sinten? Pak Tri. Pak Ya, Tri, ya. rasa diganteng-ganteng nih, wis aku ngono ganteng lho. Pak Tri. Wis ngerti. Klet-angklet. Siap. Durasi mesti. Iya duduk. Iki duduk. Kuku kowe ngono. Klet-angklet. Rasa sendakep koyo wong salat teh. Lho, kok aku mulai tak cegat kowe ya. Umure ibuke pira? Umure ibuke 58. 58. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Bener apa ora tepuk tangan? Mau kira Pak Tri tanggapan jaranan atau tepuk tangan? Ibuke nak paring asma sinten? Bu Sri. Berarti Tri. Tri. Oh, Sriti. Tri. Bojomu lho Tri. Lho. Cucukmu. Kuwi pimpinan kuwi. Cocote kuwi sing duwe lho. Awak dhewe iki Kuwi wong teko pimpinan. lho. Nek mburi panggung karena ini jobo bosku.
nek jero kalangan kekuasaan wayang. Oh iya. Bener. Ngene iki halah. Laras Bu, umure Koplak. Iki sapa to Kang Ibet? Kang Ibet busuk kan jejak bener. 58. wis pase pira wis? Aku ora badhi lek 58. Matane. Iki umur Yosua kok terus nyang-nyangan rego padakne. Lombok kok piye. Kak, liwa kan teng mriki. Nggih, kagem bojone. Aku berhubung gak iso ndonga, Pak Tri. Iki tak wakili kancaku opo piye? Sik to. Lah iki pertanyaan sing sitongkas. Oh, sitongkas ditakoni neh. Sitongkas. Sampai gak iso bengi ra iso nutuk. Heeh. Hah, kowe. Rasa sendakep koyo wong salat neh. Pikir kene. Tanggal, bulan dan tahunnya Bu Sri. Tanggal lahir. Ya. Hah, sampai gak iso bengkosmu tak bethoti kowe. 23 April 1967. Bu, 2019. Sik. Lah kok arep muni 2000 sing ndi wi yo? Bu, anyar iki, Bu. Oh. Anyar iki. Iki lek Anyar 2000 iki. jelas golekane sing kemlamut. Boleh ini pisan kasih. Golekane sing kemlamut. Sampai muni 2000 enek sing kemlamut sitok jarene Joshua. Hah, ayo boleh pisan kas. Oh, jaluk. Nah, iya no. Selamat ulang tahun buat istri tercinta. Weh. Ya. Sik to, sing kon ngucapne iki sapa? Dista sok rapi ya. Ora enek sing ngucap ora usah demek-demek Ucap bojone le. wong kok demeki. Tanggal lahir emang lho. 23 April 23. 1967. Bener, Bu. Wah, kowe mau enteni mesti Nek lahir. bojone tenan bae ya. Ngadeg dhisik. Ngadeg no. Adek sing. Maksudnya sampai sing ngadeg duduk liyane ngadeg sampean ngono lho. Ora perlu sampean wis genah tak tebak 75. Kuwi jek susuk 3000 kadang kala. Neng kene lho Tri. Oh kok ayundang. Sedina Ayundang. sampean ora suwi ra cethuk kok ayundang. Gandengan sik. Beri. Heeh, gandengan untuk Cek Bapak. to, Jim. Bapak. Lah kaya modele salaman kaya didilan sapi ya. Mbok digandeng mesra tangan kiwa tangan tengen ngene lho. Wong kuwi nang Madep omah kok. penggane bendina 7 jiki lho. Pacar ora usah joget. Ora ada musik joget kae yo iki. Kowe menengo madhep kok ngarep Pak Tri. Heeh. Oh, Nyapa to kok mokon madhep ngarep ki? Lah, ke emosi. Kudune mbok kon depan. Nah, Pak Tri mbok kon ngekeki ucapan cinta. lah ngono sih. Dalam rangka ulang tahun Lah, tak Bu kon Sri utami. yang Sik, ngapunten, nggih. ke 50 pira po? 58. 58. Ya wis pase sakmono. Sik Pak Tri yo ngapunten yo. Lek dolanan odong-odong jane kene le ning ngono le. Lah kowe nek kok numpak odong-odong Nek wong mesra-mesraan. Nek wong mesra-mesraan go kethek. Lah iya. Rada mundur saiki mikir gak teko. Tak kongkoni. Walah gandengan kok nyebrang Hati-hati gelangmu dijipuk Bu mingko. Modele gandeng karo jipuk gelang. Yo wis kuwi gandengan sing lho. rokokne yo bojone kok masalah. Alah yo opone. Mentok sego pecel. Jang sampean ngucapne sing mesra sik depan. Depan. Cintaku. Ora usah. Wes ora usah nggih cangkemmu, nggih tak gelambene Pak Tri ya arep muni cangkeme Pak Tri kleru My darling Sri, kapan kowe bali? Yo, aku krungu iki mau sempat sayangku. Tibakno suarane gonggong melong. Weh kena Pak Tri wis ben ngomong aku gak. Rada mundur saiki mikir gak teko. Lah bojomu sepaton, kowe kok ceker to Tri. Hardat. Kacamotane digawe neh. Ben kaya anu Kim Jong Seun. Kim Jong Un. Ya kan Seun kan mi lho. Iki Shogun. Oh, iso good. Dang digandeng sik tangane, hati-hati gelange rada dunggane, Bu. Gampang jipuk gelang wong iki gondeli. Kowe iso gondelan gak? Lah, badhe ketene bapake pijet te pundi lho. Ora Pak Tri. Keranjingan. Ning kene ning njaba bosku ning kene gak ndang ngucapne sik. Wis kekno mik aja nyangkem ae kowe. Ayo nang selamat. Nggih. Nah, waktunya sudah. Iya. Selamat hari ulang tahun istri tercinta. Tercinta deh, istri tercinta. Ngapunten, Pak Tentara gadah bedil. Angel kok trinel itu ra. Bosku tak bedile. Tak dudui ngene lho sing mesra contone kowe mundur saiki rasa meri. Duwe bos kok bunga kaya ngene iki ya ampun trinel. Sawangan. Sawangan iki lho bojomu carane mesrae ngene lho. Sawangan. My darling. Ora iso kuwi ora iso tangi lek wis ngono kuwi asam urate sikil munjuk. Dengkule ora nek ngadeg nek kon polah kaya ngono kuwi. Hari tak pancal iku. Hari ini Hari ini
You my anniversary. You my Orang tercinta. Apa mang muni apa mang? Duduk tercinta. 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 Dah ngomong lagi nih. Patetot disari. Dah ngomong sing tenanan. Istriku. Istriku. Wes contohnya sampean kan dredeg gandeng bojone sampean. Ngene Tak lho. gandenge sampean ngomong. Mike kekno kowe bisiki komburine Pak Tri. Istriku. Loh nyapo karo nduk-nduk nyapo, Pak. Hei, Pak Tri, kowe ora usah dagel lucu-lucu. Lek kowe dagel sandang panganku entek. Samane lo meseme wis lucu lho, Pak. Lha muni istri istri kene. Oh, kacamatamu gawe PC. Istriku, Istriku. aku Apa? mencintaimu. Ayo. Selamat ulang tahun yang ke-58. Semoga Sayangku, Sayangi ngambung ora takon muni sayang, batuk kening. Wis, Bu, Say- sampean terakhir dambung keningnya kapan? lupa. Sorry. Ya Allah, Pak Kurang Tri. ajar. Iki jelas duwe sing kemamut kayak umur. Kowe ora usah kompor-kompor wae tak rodo ndasmu wae. Diutakne duwe sing rong anu digandeng dicium keningnya gak apa-apa. Gak apa-apa no bojone apa-apa. sampean sah kok. Gak apa-apa padha mbambae. Wong ben ngerti lek sampean ki ternyata cinta ngono lho. Iya. Aduh. Terima kasih. Sik, kok sik. Ki sampe ki nang ngarep. Sik, kok sik. Hei. Kok sing ginjal aku toh. Ulang tahun kesusu Eh, Wis nganteng ngene kene sik sampean iki. Pak tentarane pengen. Pengen. Pak tentarane pengen kan. Dut dangdut. Polisine sandinge mbok diambung di. Pul. Kowe aja gletak malah kok gonggong melong gletak kowe. Lagune selamat ulang tahun. Iya. Ayo kena berangkut apa ya? Weh, kowe turah tuh. Medhok delok tolone kaya gonggong melong dugong ning kono ki mang to. Sok, alah. Gletakan iki ngono. Ning arep sik. Tangane karo nguwik-nguwik sikilku. Yo digoceli kok gaya wong satru kowe modele kowe iki tri. Gandeng. Yo, sing mesra. Ning jaba bosku ning kene duduk. Kemesraan ini. Nggih. Mbak artis kula suwun. Iya, Mbak Anu. Apa? Mbak kan gak usah Yesi. artis. Oh, gak usah. Gawe kiye penyanyine kiye. Oke, ya. Kekno dista. Apa Lagune lagune? beneran sik engko wae Mbak artis iki saiki distai. Lagune apa ki lagune apa? Lagune ya Nabis ulang tahun ya standarte ulang tahun. Oh, iya. Kok jek takon kowe iki Yos? Hari ini ya Kang. Ya ulang tahunnya saiki. Kuwi to cah iki, yo lek ra sesuk banjir. Ya. Hah? Kor. Bisa. This is a. Nadane G. Satrio Panggala Muda. Yeah. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, suka kalung hati. Bukannya pelit atau gak mau. Bermodal dikit yang ingin aku daripadamu, doa tulus hati. Moga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selamanya.
dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung kaki. Bukannya pelit atau gak mau, tergoda dikit yang ingin aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur sehat selalu. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya sekarang juga Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur Dan panjang umur dan bahagia. Wes kek. Selamat ulang tahun Ibu. Semoga sehat selalu, panjang umur, nggih. Wes kok se. Terima kasih. Sampai jumpa tanggal 11 di lapangan Gajah Mada. Sandra Manggalamudok, pentas lagi. Lah dalah. Niki kan Pak sik dulu Sik teng mriki riyen, teng ajeng riyen. Niki kan Pak Tri pun ngucapaken. Teng mriki lho Bu, aja dadoh. Ora aku lek nyakot koyo Pak Tri. Kula makili rencang-rencang wayange sedaya jenengan. Panjak penonton sedaya. Kula ngucapaken ora samok gandeng, ora lek ucul. Kok panggah didekep ae kok bengi mok dekep kenek Pak Tri. Kula makili rencang-rencang sedaya mawon ngucapaken sugeng ambal warsa. Sugeng Riyati. Selamat ulang tahun anniversary. Aku bahasa Inggris ya. Mugi-mugi diparingi kesehatan. Amin. Diadone teko lara-larane. Amin. Pokoke sedaya mawon diadone keng jenengan sing barang elek-elek niku. Amin. Panjang umur terus. Gek ndang oleh Gitu. putu. Mantune aku iki. Oh iya. Kowe, Pak. Pokoke kula dongaaken kagem jenengan sukses terus. Napa sing dipingini
kabul kajate. Nggih, no. Amin. Aja lali lek kanu yo nyangoni aku. Yo Kowe majer. oh ngenteni aturan ket mang aku. Yo sampe dipune amplop jadi no. Engko mulai. Lho, sing iki gak Gak, Oh, engko. lek aku ngomong Lek saiki dikeke liyane Mary nebak. Nah, wis ngono pokok intine langgeng terus kali Pak Tri. Amin. Sampai sok. Amin sampai Wis entek. pokoke wong loro terus gandengan. Nah. Sak lagu. Oke, sadurunge Oh, sak lagu kah nggih. Artis apa iki? Kok aku Bu Tri Pak ora iso nyanyi, isone nyangoni. Iki ra usah nyanyi, kok lek nyanyi ya dhewe nyawer. Iya. Malah remuk. Nah, Malah minus. lah dalah domongi. Niki artisnya didalakan setunggal kagem jenengan nggih, Mbak Git. Monggo. Makde anakmu nyapa kae? Anakmu kuwi lho. Hei artisnya ya dicelukne ya. Bose request artisnya ning arep dhisik. Mbak Yesi dan juga Mbak Gita. Masipul Suprot. Support. Support. Langsung saja kita tampilkan Ya. artis kita. Ada Yesika. Ada Gita Florencia. Adela. Wis. Loh, penyanyi ini mosok mulai. Oh gak, cek sepatu. Ngawur sampean iki. Nggih, Mbak. Cek mlaku, cek numpak bis Transjakarta. Kawan kita. Aja mau malah Bagong. Petro. Lah iki artis. Apa? Loh ya kemang wis numpak Transjakarta, Mbak. Niki ngucapne riyen kagem buke. Salaman kok lek disangoni. Tenan. Sangoni donga. Aku ya disangoni donga. Cah iki yo. Aku mau ning mburi mau maju ra mau celuk. Ora diparani, digandeng kayak biasane di piye ngono. Aku lek tak gendong samper kok tok live TikTok. Mikmu ndi to mikmu iki? Amal yane. Kuwi kecendeken. Mbak Git ngucapne riyen kagem buke. Nggih. Buke niki Ibu riyen ngomong artis niki. Dian. Masa Penyanyi. Nggih. Wah, iya, tolong di- dihapusi no. Telung dino telung wengi mboten reren nyanyine. Nyanyeni Pak Tri maksudnya. Nggih. Ini didoakan buat Ibu sinten menika, Bu? Ibu Sri Wi lagu. Ora sida lunga wonge. Kurang Bu kerasa bayar Ibu ingo, Bu. Ben saya ae Bu. Ya, doanya buat Bu Sri semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Masih ada yang dicita-citakan, Bu? Masih ada ya, banyak ya ke depannya ya. Semoga gak, renek. Semoga segera tersemogakan. Amin. Terus ini lagunya apa, Bu? Oh, Selendang Biru. Sing dia gak mikir Mbak Ayu, ya wis Iya, wis gak usah aman-aman. mikir. Selendang Biru ya Mas ya. Bu Sri saged nggih nyanyi nggih? Loh, gak bisa. Bapak saged nyanyi. Duet. Oh nggih, bubar niki nggih. Berarti setelah request dari Bu Sri terus Bapak Pak Sri lek ku nyeluk piye? Pak Tri, walah KCS karo Til. Oke, yuk baik. Bareng New Satrio Manggala Muda dan juga bareng Des. Awoo.